Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala nabiyyina wa habibina wa qudwatina nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man salaka binahjihi ila yaumil qiyamati amma ba'd. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala rasuluna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasuna fima bainahum ila nazalat alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa hafathumul malaikah wa dzakarahumullahu fi man 'indah. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Amma ba'd. Para rawuh para jamaah sedanipun kaum muslimin wal muslimat, bapak-bapak, ibu-ibu, a'azzani Allah wa iyyakum jami'an. Sumangga ingkang pertami lan utami kalau dherekaken kita sedaya munjakaken syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Awit walhamdulillah Allah Subhanahu wa taala ngantos kelenggan ingkang sekeca punika tansah maringi dumateng kita sedaya mapinten-pinten nikmatipun. Antawisipun walhamdulillah wau sedinten utuh napa mboten mriki Pak? Sonten nggih. Alhamdulillah pinaringan apa? Jawa. Nggih. Nah menika mugi-mugi Jawa ingkang beto barokah, beto rahmah, Jawa ingkang dadosaken kita menika tambah iman kita lan tambah syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Shalawat sarta salam mugi tansah kunjuk katur kagem tulodo kita panutan kita sedaya Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala sayyidina Muhammad. Para rawuh para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, a'azzani Allah wa iyyakum jami'an. Sak sampunipun kala wingi kita paripurna anggen kita nyinau babagan ju'alah. Ju'alah menika kerja borongan ngoten nggih. Borongan napa misalipun nggih? Borongan biasanya napa? Seragam misalnya kan ngaten nggih, borongan napa, borongan macul, borongan napa lan sak piturutanipun ngedekne omah. Nggih, sak menika kita mlebet bab ingkang enggal nggih menawi kala wingi bab al-ishrun, bab ingkang nomor 20 kalih dosa. Sak menika berarti kita mlebet bab ingkang nomor 21. Napa menika para jamaah? Qala al-musannifu hafizahumullah, babu al-hadi wal ishrun, bab ingkang nomor 21 nggih menika al-luqatatu wal laqitu wa fi masail. Bab ingkang kaitanipun kalian luqatah barang temuan, wal laqit utawi nemu nggih menika nemu anak nggih, nemu nggih salah setunggalipun tiyang teng mergi. Nah niku dipun bahas wonten syariat kita, syariat Islam. Awit para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, kadang-kadang kita nggih ajeng tindak teng pundi lan sak piturutanipun teng mergi enten apa Pak? Yatra misale nggih, dompet napa-napa nggih. Biasane tiyang niku nemu duit langsung rezeki anak soleh. Tenan rezeki napa mboten? Nah mangke kita sinau. Nggih. Misalipun para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, azani Allah iyyakum nggih, utawi misalipun para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah enten tiyang mlampah lajeng dompete dawah misale kan ngaten nggih, dompete dawah ki awake dhewe ngerti barang teng mriku nggih, malah napa ditokne wae nalikanipun piyambake mboten sadar lajeng tindak nggih napa menika lajeng jengkar teng mriku wis adoh lajeng malah muji Gusti Allah, alhamdulillah wonge ora ngerti nek dompete siblok ditemu lan sak piturutanipun. Nah niku ingkang mekaten niku leres napa mboten? Nah kita sinau wonten dalu punika insyaallah. Al-mas'alatul ula makna luqatati wa hukmuha. Poin pertama nggih menika makna
maknanipun barang temuan niku napa, wa hukmuha lan hukume napa. Maknaha aluqatatu lughatan asyai'ul malqutu wa hiya ismu syai'il ladzi tajiduhu mulqan fatakhudhuhu. Para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, luqatah niku asyai'ul malqut, nggih menika barang utawi perkawis napa kemawon ingkang malqut. Nggih menika napa para jamaah dipendet niku miturut bahasa, niki nembe miturut napa bahasa. Wa hiya ismu syai' alladzi tajiduhu mulqan fatakhudhu. Nggih menika para jamaah miturut bahasa luqatah niku samben-samben napa ingkang kita nemu lajeng dipendet. Nah niku jenenge napa? Luqatah miturut napa bahasa. Nawi miturut syariat napa wa fi syar'i hiya akhdhu malin muhtarimin min madba'atin liyahfadhaha au liyatamallakahu ba'da ta'rif. Nggih miturut syariat niku napa hiya akhdhu malin muhtaram. Nggih menika mendhet barang ingkang tesih enten ajine. Barang ingkang tesih napa Pak? Enten ajine min nggih mudhayya'ah saking barang ingkang ilang. Liyahfadhahu tujuanipun disimpen auliya tamallakahu tawi dipun manfaataken ba'da ta'rif sak sampunipun dipun tepangaken dumateng tiyang kok dlalah ora enek sing napa mendhet niku dimanfaataken. Nah niku miturut syariat dados mendhet barang ingkang enten ajine. Maksudipun napa para jamaah enten ajine mengke kita sinau ijik digoleki sing napa Pak? Ijik digoleki napa? Sing duwe. Kan ngaten nggih. Nah, berarti nek mengki barang-barang sing mboten enten ajine, carane wong kelangan niku ora digoleki niku senes luqatah. Nggih, nah ngaten. Hukmuha wa adillatuha. Hukumipun apa para jamaah? Wal aslu fiha haditsu Zaidin ibn Khalid al-Juhani. Nggih, dasaripun nggih menika hadisipun Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu taala anhu. Anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam suila an luqatatidz dzahabi wal wariqi al-fiddah. Kanjeng Nabi niku nate dipun tangleti napa nemu napa? Nemu emas utawi nemu napa? Perak. Nah, nemu napa Pak? Emas utawi perak. Faqala Kanjeng Nabi paring sabda, niki nemu ora mboten enten sing duwe lho. Mboten sing ngarepe wong jiglokne napa, Pak? Emase apa barange jiglokne niku jenis luqatah. Luqatah niku nemu barang mboten enten napa, Pak? Tiyang teng mriku tapi mboten dipun padosi tiyang nemu misalnya teng ora-ora utawa teng mergi, antah barantah lan sak piturutanipun. Nah niku. Iki nemu emas nemu perak. Kanjeng Nabi paring sabda i'rif wika'aha wa afasaha thumma 'arifha sanatan fa in lam ta'rif fastanfikha wal takun indaka wadi'ah fa in ja'a sahibuha yauman minad dahr fa'addiha ilaihi. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bareng sabda i'rif wika'aha, apalno bungkusi, apalno dompete, apalno adai. Nggih. Wa ifasaha. Terus kan enten emas tau diadai jiglok. Lah niku kapurih napa Pak? Diapalne napa ne Pak? Adai niku wau. Summa arifha. Lajeng napa Pak? Dipun umumkan, dipun tepangaken dumateng tiyang. Nggih, aniku kowe kelangan ra dompetmu, hoi Mas, kelang dompet, coba kaya ngopo dompetmu? Rupane ijo wis genah ngapusi kowe. Wong sing tak temu rupane abang kok. Misale ngaten nggih kon ngapalne, lah mungkin nek teng pundi enten tiyang ditangleti, kan ngaten. Arif hasanatan, umumno golek ana sing duwe kuwi setahun. Nah, pinten taun niki setahun. Fa ilam ta'rif fastanfikha, nek ora ketemu nggih, nek ora ketemu kamangka fastanfikha
Gitu kapurih napa para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah azanillahu iyakum nggih dipun simpen dipun ginakaken wal takun indaka wadiah lan kuwi termasuk barang titipan napa Pak barang napa titipan fa in jaa sahibuha yauman minadahr kapan-kapan wae sing duwe kuwi teka fa'addiha ilaihi kamangka wehno bayarno. Dadi nek dingge wis taun to asal dingge tapi mungkin nek sing duwe niku napa Pak? Dugi ya kedah napa Pak ganti senas kok terus berarti tak mung setahun terus napa Pak? Iki berarti dadi nggonku mboten otomatis ngaten nggih. Wonten Islam niku njagi kagunganipun tiyang masyaallah. Niki napa para jamaah nedahaken Islam menika agami ingkang peduli dumateng tiyang sanes. Nggih, sinaosa kita nemu nggih to, kok niku barang ingkang berharga mbok sampai kapan-kapan kemawon niku senes kagungane sinten Pak? Kita. Niku para jamaah. Saengga niki wau para jamaah niki fastan fikha. Nih aniku. Nggih, papan niku sing dugi sing duwe niku nggih kedah dipun paring. Nek kebacut kanggo misale nggih napa Pak? Ganti kan ngaten. Wa sa'alahu an dolatil ibil ugi Kanjeng Nabi nate dipun tangleti babakan napa menika unta ingkang ilang. Lajeng unta niku wau ditemu tiyang. Faqala Kanjeng Nabi niku paring sabda malaka walaha. Nggih, dakha, apa urusanmu karo unta kuwi mau dakha tokno fa inna ma'aha hidauha. Unta kuwi duwe sepatu wasiqauha, iso golek pangan dhewe ngombe dhewe, taridul ma, unta kuwi iso golek banyu, nggih, wa taqul asyajar iso mangan wit-witan, nggih, hatta yalqaha rabbuha, ngantek ketemu karo sing duwe. Wa sa'alahu anisyah lan Kanjeng Nabi ugi dipun tangleti nek nemu napa mendo nggih faqala khudha nek mendo napa Pak jipuan fa innama hiya laka auli akhika auli dzib mergone wedhus kuwi mau nggih iso nggonmu iso nggo dulurmu iso nggo serigala lha niku maksudipun napa kon nyelametke nek unta niku serigala pun mboten napa Pak ora tedas kan ngaten tapi nek mendo nah niku bahaya kan ngaten saengga dawuh Kanjeng Nabi mboten pikantuk tungguno aku wedi sok mben ditekoki ning ngarsa Gusti Allah Subhanahu wa taala engko tanggung jawabku piye tetep menawi niku barang ingkang nek ditokne kemawon ajrih malah napa Pak ical utawi malah mengke kagem napa Pak ingkang mboten leres wajib kita napa Pak dirumati cara nek basa Jawane nggih. Nah niku. Nggih. Nah misalipun para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah azanillahu wa iyyakum jami'an. Kita misalipun para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, gesang wonten daerah misalipun nggih teng mriku niku tiang-tiang niku para jamaah pun mboten peduli saking pundi bondone niku sing halal napa sing haram. Enten duit utawi enten dompet nggih. Mboten pikantuk kita aku malah tanggung jawab dadak nyimpen dadak ngopo sebab nih klientu niku nek menawi gesange wonten papan panggenan ngaten niku wau niku wajib napa Pak dirumati awet piyambake tiyang ingkang sae tiyang ingkang napa Pak amanah kan ngaten menawi ditokne kemawon lajeng karono niku wau delalah para jamaah dijikuk napa malah nggih mabuk-mabukan lan sak piturutanipun benjang dinten kiamat disuni napa Pak pertanggal jawaban niku dipun ibaratke niki wau wedhus niku mendo niku wau khudha dawuh Kanjeng Nabi napa khudha awet ajrih nek mboten nggih mengke malah napa dipangan apa niku wau serigala kan ngaten saengga dislametke sami kajawi nek kita menika wonten daerah ingkang misalipun para jamaah teng mriku niku daerah ingkang napa Pak amanah minimalipun kita pendet kita paringaken pundi Pak pihak ingkang berwenang. Menika para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Al mas'alatu tsaniyah aqsamul luqata saengga poin nomor kalih niki luqata niku barang temuan niku dipun perang enten 3. Pertama,
mala tattabi'hu himmatun nas. Pertama, barang temuan sing boten digubris kalih tiyang. Barang temuan sing napa, Pak? Sing remeh. Nggih, kasauti warraghi wathamari wal asa. Contone napa para jamaah nggih, nek jaman riyen niku pecut nggih nggusah napa unta jiblok misale kan ngaten nggih. Warraghi roti nggih, wathamara nggih pelem jiglok misale kan enten tiang borong napa Pak? Pelem. Nah, peleme enten sing gogrok nggih ta? Wal asa teken. Wa hadza yajuzu iltiqatuhu wal multaqitu alintifa bihi walil multaqati alintifa bihi wa tamallukuhu bila ta'rif. Nek barang-barang remeh niki angsal dipendet lan dipek. Angsal dipendet lan apa Pak? Dipek. Niku nek barang remeh kan ngaten para jamaah. Saengga misalipun enten napa nyun pamunten enten tiyang ndruki napa nyun pamunten niki ndruki napa kerdus, ndruki napa niki Pak? Botol. Wah kowe kudu ngomong iki setahun kowe. Wah. Susah niku nggih. Awet niku barang sing napa Pak? Remeh-remeh sing carane wong sing kelangan mboten napa niku Pak? Goleki kan ngaten para jamaah. Niku langsung napa Pak? Dipek niku angsal. Nomor kalih para jamaah mayam tani'u binafsihi min sigaris siba wa ghairiha kal ibil wal khair wal baqar wal bighal wa hadha yahrumu iltiqatuhu wa la yamlikuhu multaqituhu nggih bi ta'rifihi liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Zaid ibn Khalid al-mutaqaddim malaka walaha da'ha fa inna ma'aha hidha'aha wa siqa'aha taridul ma'a wa ta'kulu asyajara hatta yajidaha rabbuha. Nomor kalih nggih menika barang temuan ingkang boten dipun kuwatiraken dipun terkam kalian binatang buas. Contonipun apa Pak? Ibil unta. Khail napa Pak? Jaran gitu. Niku para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Wa hadza yahrumu iltiqatuhu. Sing ngaten-ngaten niki mboten pikantuk dipendet. Lan mboten pikantuk napa menika para jamaah mboten pikantuk dipek. Nggih. Nah, sing nemu niku mboten pikantuk napa ngepek. Nggih. Niku nggih ibil, khail, bakor, bighal. Bighal niku keledai. Niku. Para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah dipun terangaken ulama para jamaah menawi napa niku menawi mboten dipun kuwatiraken nek ditokne niku mboten damel napa ingkang napa Pak? Mboten damel napa ingkang langkung madharat. Menawi ditokne kok damel madharat berarti nggih tetep wajib napa Pak? Dipendet. Wajib napa Pak? Dipendet raketan dina apa Pak? Carane dirumati sik. Niku. Awet nek jaman riyen niku teng Ngororo kan ngaten nggih, teng Ngororo nggih niku untane niku mengki saged mantuk dhewe mulih dhewe kan ngaten. Nek jaman kita ditokne wae unta malah ngrusaki napa Pak? Tanduran gitu. Niku wajib dirumati. Kan ngaten para jamaah. Tapi mboten pikantuk dipek, mbok wis taun 2 taun. Mbok manak kemawon mboten napa Pak? Mboten pikantuk dipek. Mengke kapan sing duwe niku teka dugi nggih diparingke lan angsal napa Pak? Nyuwun gantos. Gitu. Napa biaya lan sak piturutanipun. Menika para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Nggih. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam ada dasar hadisipun Zaid bin Khalid ingkang sampun kita waos Kanjeng Nabi paring sabda nalikanipun dipun tangleti nek enten unta sing ucul sing pun mboten enten sing duwe niku teng Ngororo padang pasir Kanjeng Nabi malaka wala paring jawaban apa urusanmu karo unta kuwi dak aja mbok jipuk fa inna ma'aha hidha'aha wa siqa'aha mergane unta kuwi duwe sepatu maksudipun menika duwe sikil kan ngaten nggih wa siqa'aha nggih duwe nggih menika para jamaah ingkang kagem ngunjuk taridul ma'iso nekani banyu wa ta'kulu syajar iso mangan
tumbuh-tumbuhan, suket-suketan. Nggih, maksudipun awet aman saking napa Pak? Serigala. Mboten diterkam, pun gedhe kan ngaten, rawani serigala. Sehingga para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah menawi sinaosa niku sing ucul niku unta, sing ucul niku sapi, tapi kok mboten aman diterkam serigala ndas napa niku Pak? Serigala ndas napa? Ireng. Nah niku berarti wajib dinapa Pak? Dirumati. Nggih, wah iku sapi kok, sapi segede iso golek pangan dhewe. Nah, gitu. Tapi nek zaman kita niki pun mboten aman saking napa niki Pak? Serigala napa niki? Garangan nggih. Garangan. Niku berarti wajib dinapa? Dirumati. Niku para jamaah wis gedhe. Ngaten. Nomor 3, ma yajuzu iltiqatuhu wa yulzimuhu ta'rifuhu. Menika para jamaah nggih menika nomor 3 barang ingkang angsal boleh dilukoto diambil nggih. Wa yalzimuhu wa yulzimuhu ta'rifuhu, tapi wajib dipun umumaken setahun. Kadzahab wal fiddah wal mata wa ma la yamtani min sigaris siba kal ghanam wad dajat wa nahwihim. Contonipun nemu emas, nemu perak, barang ingkang berharga yatra dompet gitu, utawi kewan ingkang napa menika mboten aman saking binatang buas, contonipun mendo gitu. Misalipun melih napa para jamaah nemu bebek gitu, nemu napa melih misalipun nemu nggih kicau mania napa Pak? Napa? Perenjak, masuk gur perenjak gitu. Manuk sing larang lah. Ngaten para jamaah niku wajib dirumati. Wajib napa? Dirumati lajeng madosi sing gadah setahun. Kan ngaten para jamaah. Nggih. Niku nggih enten 3. Pertama sing renek ajine. Sing maksudnya nggih enten ajine tapi napa? Remeh. Gitu mah remeh. Niku langsung napa Pak? Dipendet langsung dinapa? Dipet. Dadi misalipun kita menika para jamaah enten pelem ning tengah dalan iki peleme sapa iki? Nggih, nek umpami saestu mboten enten kitoke sing napa Pak sing duwe niku langsung asal dina apa Pak? Langsung asal dina apa? Dipendet go mulih nemu napa? Pelem. Tapi nek nemune dadak balang sik niku. Niku nggih. Nggih urusane beda niku nggih nemu kok dadak balang. Benten. Iki nemu saestu nemu, nggih ta enten pelem, nggih ta utawi enten apa buah, bakul rambak misale nggih. Tengah dalan enten apa, Pak? Rambak. Kan biasa ing pasar muter dalah rambake jiglok, kecer to nggih. Niku nggih, awen napa nek mboten kita pendet mungkin didak-idak kalih napa, Pak? Motor, mobil, malah dadi napa? Mubadzir innal mubadzirina kanu ikhwanas syayatin kan ngaten nggih, bilih tiang-tiang badir niku kancane setan. Saengga nek barang-barang remeh. Niku napa Pak? Angsam. Duit 5.000 misalnya utawi 1.000. Mboten enten sing gadah lho. Penawi jek enek wong teng mriku, nggih, Pak, dite jenengan anu to dangan, wajib mboten kok ditokne sik adoh. Kan gur remeh iki. Engko nek kelangan nek enten tiang ning jenenge mboten luku kotoh niku mboten enten tiyang antah berantah kok nemu napa Pak? Barang. Nek jek enek wong teng mriku jenenge ora nemu. Kan ngaten nggih. Utawi enten tiyang tapi yakin niku mboten sing napa Pak? Gadah niku berarti lho kotor. Kan ngaten. Para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, dipun terangkan para ulama ukuran napa niku wau? Remeh kalih mboten niku ukuranipun niku min ausatin nas, nggih menika pertengahan manusia. Nggih, pertengahan apa Pak? Manusia. Mboten kok misalipun remeh iki 1.000 nek Pak kae iki. Remeh iki misale ngaten. Nggih, nemu dit 200.000 remeh iki nek gur nggih misale Pak Pak Bupati gitu. Bupati kelangan 200 ra mungkin digoleki. Remeh, mboten ngaten. Tapi napa Pak? Remeh min ausatin nas, pertengahan manusia. Mboten sing tiyang ingkang nyuwun pangpunten gitu. Eman banget kalian napa Pak? Bondo, mbok niku 5.000 tetep napa Pak? Digoleki kan nggih enten. 10.000 cek digoleki saengga napa Pak?
tengah niku nggih umpami nggih kalih dosa pripun tawar-menawar nggih 10 napa kalih dosa niku nek ketoke pas niku nggih to 50.000 niku tesih napa niku ketoke ijek dibaleni niku nggih to nek 10.000 niku insyaallah wis tekan Sukarjo dit 10.000 nyandi yo dit 10.000 ketok arep bali nggih napa Pak males niku nggih to ora cucuk kan ngaten ya berarti sekitar 10.000 mungkin gitu. Aniku para jamaah 20.000 lah 10 sampai 20. Awet ukurannya pertengahan manusia. Mboten sing paling napa Pak? Paling nyun pamunten nggih sak paling andhap asor mboten ingkang paling inggil kan ngaten. Nggih aniku para rawuh para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Utawi misale ning dalan nemu napa Pak? Peci. Nggih nek pecine wong napa Pak? Siblek peci gur biasa sing putih utawi sing napa nika nggih regi-regi 5.000 10.000 utawi 15.000 niku nggih insyaallah napa Pak mboten napa kan ngaten para jamaah tapi nek nemu helm nemu napa Pak helm nggih mereke sing napa Pak KIT utawi napa niku nggih dirumati tok niku nek enten kapan sing diteka kedah napa Pak dipun paringaken ngaten nggih para jamaah. Al-mas'alatu tsalitsah lajeng para jamaah poin ingkang nomor 3 ba'dul ahkam al-muta'alliqah biha nggih menika hukum-hukum ingkang terkait kalian barang temuan. Pertama idza kana al-malqutu hayawanan ma'kulan fahuwa mukhayyarun baina aqlihi wa daf'i qimatihi fil hali aw bai'ihi wal ihtifad bi qimatihi li sahibihi ba'da ma'rifati awsafihi aw hifdhihi wal infaq alaihi min malihi wala yamlikuhu wa yarji bi nafaqatihi ala malikihi idza jaa wastalamahu wa idza jaa sahibuha qabla an ya'kulaha al-mutaqitu falahu akhduha. Para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah menawi niku sing ditemu niku hayawanan makulan kewan ingkang saged dipun konsumsi wa huwa mukhayyarun niku di napa menika para jamaah nggih menika angsal milih baina aklihi dibleh dinapa Pak setunggal napa dibleh au daf'i qimatihi fil hal nggih jadi dibeleh lajeng napa Pak maringaken napa nilai saking kewan niku wae. Pertama niku nggih to. Terus nek niku kewan meneh nemu napa, Pak? Pitik utawi bebek niku nggih. Nemu bebek. Nggih, bebek ning sawah kan sawah dheke. Gitu. Leleh enten tiyang sing napa? Angon to. Nah, bebeke napa, Pak? Keri nemu bebek. Niku setunggal angsal dibleh, tapi mungkin nyiapke napa, Pak? Napa nggih senilai mungkin nek sing tukang mas apa bebekmu keri ndek wah iki Pak ilang siji ya wis nyo wis tak pangan nggih awet nek ditinggal temen niku ajrih mengke nggih to malah mati lan sak piturute mubadir misale au bai'ihi utawi didol napa Pak didol nah didol niku nilaine mengke diparingne napa Pak sing duwe. Utawi nomor 3 al-ihtifad bi qimatihi li sahibihi nggih didol lajeng napa Pak mau napa yatrane niku dijagi diparingke napa sing duwe kapan dugi kapan saged napa menerangaken sifat-sifat kewan niku wau. Nomor 3 dados dibeleh dikonsumsi nek dikonsumsi berarti nyiapne napa Pak gantine kapan sing duwe dugi. Nomor 3 napa Pak? Nomor kalih napa Pak? Didol lajeng anune disimpen. Awit wah aku nek ngopeni wedhus ini ora iso golek napa Pak? Akan napa didol. Kan ngaten. Mumpun napa usaha pinten-pinten dinten seminggu misale kan ngaten para jamaah nggih. Niku nggih napa menika misale niku pitik utawi napa nggih mboten besike kan ngaten. Niku angsal didol mangke disimpen nggih. Utawi sing nomor 3 niku napa para jamaah nggih menika au hifdhi disimpen kewan niku wau napa dirumati wal infaq alaihi min malihi lajeng napa diopeni mangane nggih dicukupi kewan niku wau wala yamliku ning mboten dipek niku para jamaah wa yarji'u bi nafaqatihi ala maliki mengke nyuwun ganti rugi dumateng napa Pak ingkang
gadah menawi sampun dipun paringaken. Menawi sing gadah niku napa Pak? Dugi lajeng sifatipun menika jelas dipun paringaken nyuwun gantos. Wa idza jaa sahibuha qabla an yaqulaha al-multaqitu falahu ahduha. Ananging para jamaah niku wau nggih menawi sing duwe niku wis teka sik, wis napa Pak? Wis teka sik niku mboten pikantuk napa Pak? Langsung dibeleh niku wau dipek lajeng tak ganti aku wis nemu Pak. Wis pokoke iki moh iki pokoke tak peki nyo, ora iso. Awet dereng bacot dina apa Pak? Bleh. Tapi nek wis kebacut niku hukum Islam niku waduh nek jenengan bleh to Mas mboten angsal. Awet napa Pak? Hakipun syariat ngaten nggih to. Terus nek barang sing mboten napa niku wau kedah dumke setahun niku wau pitik napa lan sak piturutanipun niku wau nggih. Niku angsal 3 dikonsumsi utawi didol utawi diopenke. Nggih to nek diopeni niku berarti mengke nyuwun ganti dumateng napa Pak? Dumateng ingkang gadah. Menika para jamaah. Menawi misalipun pinten-pinten taun kok ibu tek ora teko piye iki. Gitu? Berarti napa para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah angsal niku napa nggih menika mendhet secukupnya. Mendhet napa Pak? Secukupnya misalipun manak pitik dadi akeh to didol kira-kira iki wis ngopeni semene iki biayane pinten dipendhet. Nggih induke tesih enten. Kan ngaten para jamaah. Utawi misalnya niku ngendhok, nggih ndoke angsal dina apa, Pak? Dipun pendhet gantos napa nih, Pak? Pakan lan sak piturutanipun. Umpami mboten blas ra njaluk, nggih. Ha niku berarti napa, Pak? Ganjaran kagem piyambakipun. Ha niku pertama nggih para jamaah. Nomor kali idza kanal malqutu nggih mimma yukhsha fasaduhu kal fakihah wa falil multaqiti aqluhu wa daf'u qimatihi limalikihi au bai'ihi au khifdhi thamanihi hatta ya'tiya malikuhu. Menawi niku sing ditemu niku arupi napa para jamaah? Barang ingkang ajrih napa Pak? Ajrih rusak binasa nggih contonipun buah nemu buah napa Pak nemu buah misalipun nggih pirang-pirang kilo buah larang mboten sing gur siji niku wau nggih buah sing napa Pak sing larang niku para jamaah iki nek tak openi tak rumat iki mesti ya 3 dina pun napa Pak basa misalipun nggih nemu durian misalnya nggih durian sekarung jiblok ke mobil. Nah niku gitu. Nah niku durian siji regane 1.000 misalnya utawi durian sing larang meneh misale kan ngaten para jamaah. Niku kan mbok digur simpen seminggu mesti napa niku, Pak? Nah. Niku napa? Falil multaqiti aqlus tunggal angsal dikonsumsi. Nek dikonsumsi wadaf ikimatihi. Niku kedah menyiapkan apa, Pak? Gantosipun kapan sing duwe niku napa, Pak? Dugi. Au bai'ihi utawi didol napa Pak? Didol wa hifdzi thamanihi. Lajeng napa menika yatrane disimpen nggih ngantos napa Pak? Sing gadah niku dugi. Terus niku intinipun napa para jamaah? Terus ampun kita menika nggadahi pemanggih bilih nek nemu niku langsung rezeki mboten. Nggih, mboten. Terus napa niku nggih tetep gadane sing napa Pak? Sing kelangan. Nggih. Umpami sedaya kita sadar ngaten nggih para jamaah bilih niku napa senes gadane kita niku mboten enten sing niku rezeki anak napa Pak saleh mboten enten rezeki anak saleh justru kita menika golek ganjaran nggih berbuat napa Pak baik kepada yang punya kan ngaten para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah. Nomor 3 nggih amma an-nukut wal awani wal mata fayulzimuhu hifdzul jami' amanatan biyadihi wa ta'rif biha fi majami' an-nas. Menawi niku arupi yatra ingkang kathah, yatra ingkang napa mboten sing remeh niku uga 500 perak napa niku nggih sing yatra nukut niku yatra ingkang enten ajine. Wal awani perkakas utawi barang-barang wal mata nggih fayulzimuhu hifdzu al-jami' wajib disimpen. Awet napa Pak amanatan niku amanah. Amanah wa ta'rif usaha dipun napa Pak? Dipun umumaken nggih dumateng tiyang ingkang sanes nggih aniku para jamaah. Dados mboten kok terus napa niku dipek kan ngaten.
Langkung-langkung sak menika pun gampil nemu dompet mesti enten apa nih Pak? Biasane lho, enten apa nih Pak? KTP. Duite ora enak ya. KTP tok niku nggih, tetep niku napa Pak? Amanah. Menika para jamaah nggih kita paringke nggih napa menika kelurahane Pak niki kula nemu saestu niki mboten enten isine pokoke kula nemune dompet tok. Ngaten para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah azani Allah wa iyyakum jami'an. La yajuzu akhdhul luqatati illa idza amina ala nafsihi minha wa istita'a wastata'a an yu'arrifa biha. Niki penting Pak. Nggih niku wau nggih sing wajib njipuk niku wau lan sak piturutanipun kedah nggadahi sifat niki. Mboten angsal mendhet luqata kajawi niku aman. Maksudipun menika rumaos dirinipun menika aman. Nggih, aman lan mampu nggih menika ngumumaken niku wau. Nggih, menawi sadar piyambake niku nyuwun pamunten nggih tiyang ingkang napa Pak? Tiyang ingkang napa nyuwun pamunten labil, mboten stabil. Kadang-kadang napa Pak? Eling karo sing durip, kadang-kadang napa Pak? Kumat misalnya gitu. Nah, niku nek sing ngaten-ngaten ragu-ragu niku nek tak jipuk engko sedina rong dina iso tak nggo napa Pak? Blonjo piye? Nah, nek nggadahi pemanggih ingkang ngaten nah niku di napa Pak? Diparingke tiyang sanes ibarate ngaten. Nggih, aku anu lho niku ana jipleke-jipuken. Mboten piyambak. Wit mengke ajrih malah napa para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah piyambake malah maune orang nglakoni dosa malah nglakoni napa Pak? Dosa. Menika para jamaah lan mampu nggih ngumumaken niku. Wa dzalika bil munadat 'alaiha fi majami'in nas. Nggih menika para jamaah ngumumaken niku napa nggih wonten tiyang-tiyang ingkang ngumpul lan sak piturutanipun menika napa Pak diumumke. Sapa sing kelangan? Wah aku kelangan. Nih misalnya ngaten nggih. Kelangan apa duit. Nah, pecah napa mboten nah menika disifati. Dit manu 100.000 tuh. Heeh, wong 50.000 loro. Nah, niku berarti napa para jamaah senes kan ngaten. Fa in jaa sahibuha wa wasafaha bima yutabik sifataha dafa'aha ilaihi. Menawi sing gadah niku dugi lajeng maringaken sifat-sifat ingkang sesuai kalih barang ingkang ditemu niku wajib dipun paringaken. Fa illam lam ya'ti sahibuha ba'da ta'rifiha aman kamilan takuna milkan lahu. Tapi para jamaah menawi diumumke setahun blas ora enek sing napa Pak? Mboten enten sing dugi, mboten enten sing napa nggih mendhet takun milkan lahu. Niku menjadi milik napa Pak? Tiang niku wau. Nggih. Nah, menjadi milik napa Pak? Tiang niku wau. Saking napa niki Pak sing pertengahan niku wau? Sing misale duit 200.000, duit pinten wau Pak? 100.000 niku wau. Niku para jemaah niku wajib diumumke nembe setahun. Nah niku nembe dados kagungan piyambake. Menika. Nomor gangsal al-multaqitu yatamallak al-luqatah ba'da ta'rifuha wa mururil haul lakin la yatasarraf fiha illa ba'da ma'rifati awsafiha famata ja'a talibuha bima yantabiqu ala tilkal awsaf dafa'aha ilaihi bila niyatin wala yamin li amrihi sallallahu alaihi wasallam bidzalika fi hadithi Zaid ibn Khalid al-Mutaqaddim. Tiang ingkang nemu niku wau ya tamallak al-luqatah niku dipun angsalaken manfaataken. Maksudipun niku wau dadi nggone niku wau maksud dimanfaatni. Nggih misalipun panci nggih angsal napa Pak? Nggih masak niku para jamaah. Nggih menawi sampun napa menika diumumke. Nggih menawi dompet oleh dina apa Pak? Dinggo kan ngaten para jamaah. Nggih. Lakin la yatasarraf fiha illa ba'da ma'rifati awsafiha. Ananging mboten pikantuk para jamaah diginakne kajawi pun napal tenan kalian sifat-sifatipun. Awit napa njagani mengke nek kapan napa para jamaah sing duwe niku gadah, napa sing duwe niku dugi, lajeng ngeklaim niku saged maringaken. Ora dihapalke dompete lan sak piturutanipun bahaya. Kan ngaten para jamaah.
nggih saengga para jamaah intinipun menika amanah, intinipun menika akad sosial kita menika ndamel kesaenan. Sing angsal niku sing remeh-remeh. Nek sing rada duwe aji lan sak piturutanipun niku gampilipun niku statusipun menika golek napa Pak ganjaran. Ngrumatke, golek napa Pak ganjaran. Menika nggih. Ingkang terakhir para jamaah luqatatul haram la tamliku bihalin. Wa yajibu at-ta'rif biha tuludhar. Menawi barang temuan wonten Masjidil Haram niku mboten saged diginakaken, maksudnya mboten saged dimiliki. Wajib diumumke napa menika selama-lamanya. Menawi teng Masjidil teng tanah napa Pak? Haram. Niku. Saengga nek teng mriku biasane enten napa niku rawani sing jipuk. Sing jipuk namung pihak berwajib. Niku para jamaah. Wallahu a'lam bis-shawab. Nggih, bilih semanten lan mekaten ingkang saged kita sinau sesarengan. Mugi-mugi napa ingkang sekedhik menika maringi manfaat kagem kita sedaya lan maringi ilmu ingkang manfaat. Sedaya ingkang leres saking Allah wabillahi terlepatipun nyuwun agunging pangaksami. Kita tutup mawi doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.